aku kan biyen wis pernah nang Taiwan. Terus aku nang kono kaburan setahun setengah. Terus Koyoke pasporku saiki mati. Terus Ya pingine aku maksudnya lah iso ki proses nunggu nang omah wae, enggak usah melalui PT dadak belajar ngono. Lah iso ki golekne job sing Chinese ngono majikan nang Hongkong. sampean berarti gurung tau ndelok kontenku Mbak? Tahun setengah aku ning ning Taiwan. Iya, sampean gurung tau ndelok kontenku, Mbak. Konten YouTube-ku sampean gurung tau ndelok, mangane ngomongnya ngene. Ngerti nggak? Ya saiki ngene, kan nek masalah kaburan nang Taiwan iku tidak ada urusan di Hong Kong. Oke? Paling ya cuman mentalitas aja. Karena sampean kan nek nang Taiwan wis wani kabur kan bisa juga nanti nang Hong Kong wani kabur juga bisa, ngono lho, ngerti nggak? Boleh kan aku ngomong seperti itu walaupun sampean mau ngeles tidak, tapi kalau sampean mantan kaburan Taiwan kan berarti Hong Kong juga bisa memungkinkan juga, tapi bisa juga waras kan, ngono toh Mbak? Ya nek sampean pingin proses ya silakan dikasih foto KTP sama foto pernah enek enggak data sing sampean menunjukkan nang Taiwan biyen KTP ini. Koyoke sik tak simpen sih koyo. Nah, sampean foto ae, sampean foto tak kirimno nang PT, kok karo PT ini sampean ditelepon ya. Sampean ditelepon cukup duduk manis di biodata, oke? Mari di biodata, nah terus digolekno majikan. Biodatane diduduhno majikan. Gelem gak iki. Soalnya misalnya bahasa Mandarin sampean ditakoki kan iso Mandarin. Terus oh ya wis gelem, baru interview. Oke. Nek wis mari interview, ya kan? Mari ngono tinggal mereka oke apa enggak. Kalau oke ya wis sampean kongkon gawe paspor nek paspore mati. Terus marang ngono proses nek paspore wis dadi baru proses, ya kan? Baru proses visa medun baru sampean diceluk karo PT. Kalau X ngono prosesnya mana ndelok channel YouTube-ku Mbak Sandro Jabri. Dadine ben sampean gak kakek takok. Soalnya sampean niku oleh rekomendasi. Jadi gak ndelok sosial mediaku, gak ndelok fanpageku. Dadine gak ngerti. Nek mangane sampean ndelok. Nanti tak dudui, tak kirimi linke sampean delok. Iya, Mas. Wes. Apa meneh sing arepe takon sampean? Terus kalau maksud kan paspor mati gawe meneh ya, kuwi biaya sendiri apa aku PT ya? Ya nanti kan tinggal ngomong sama PT, diinkludkan potongan apa enggak? Iya kan pasti potongan toh Mbak. Nanti diinkludkan, terus data sampean nenek apa ora, KK, akte, ijazah, terus KTP kan proses nang Indonesia kan kudu didaftarno. Sampeyan nenek apa ora, nek sampeyan lengkap ya potongane iso murah. Nah nek sampeyan datane gak lengkap ya iso berpengaruh terhadap potongan. Makane nek wong-wong takok ambek potongan nang aku ya aku ora iso semaur. Sing nentokno wong PT. Iya. Kalau aku kan agent di Hong Kong. Ngono ceritane, Mbak. Oke. Piye atau apa meneh sing pengin takon sampean? Enggak, wis lah cukup jelas. Berarti ki aku ngirim foto KTP. KTP Indo karo Kambe identitas. Nang Taiwan. Yo nek enek gak apa-apa. Dadi kan ben ero PT-ne bahwa sampean iki ex Taiwan. Kan ngono ceritane, Mbak. Apa meneh wis sing sampean takon? Delok sosial media aku kok tak kirimi linke sampean. Cukup. Ben sampean ngerti aku sapa, aku piye, apa aja sampe
sampean proses menungsane sing proses ora ngerti. Rupane ora ngerti. ya kuwi. Terus wonge sapa? Dadi kayak membeli kucing dalam karung. Nah, ngono, Mbak. Karo sampean takon karo koncone sampean Sandro iku sapa sih? Ngono. Enek sosial mediae enggak? Yo enggak. Wonge kena dipercaya enggak? Lambene lamis ora, mbel gedes apa ora kan ngono to, Mbak. Mantap, Pak. Mas kontrak berapa tahun ya lek ning Hongkong biasanya? Kontrak itu 2 tahun, Mbak. 1 kontrak. Oh. Aduh, renek tak kuang ya. Ya sampean golek isik lah kan gak kudu saiki. Terus nanti kalau seandainya sampean oleh majikan iki pesenku ya, interview karo majikan. Pas interview karo majikan sampean rekam. Oh, heeh. Tujuannya apa? Tujuannya sekali lagi sampean rekam. Nek apa sing diomongno dhek enggak sesuai dengan interview kan dhewe iso ngejak gegeran ambek ngejak padu ngono lho, Mbak. Jadi ben sampean enggak kabur ngono lho, ngerti enggak? Wong kan arek-arek rata-rata frustasi, depresi, alah wis kabur ae. Ngono kan bahaya. Ya, karena tertekan lah karo majikan biasane iki ngono kuwi. Ya mangkane kan ade kudu sampean nek nang Taiwan wis belajar nang Hongkong aja sampe kabur. Tapi nek wis duwe niat saka awal ya aku apa boleh baut. Iya. Kan aku gak iso. Aku ngomong sampean apik, sampean ngomong apik, apa yang terjadi nanti kan kita nggak bisa prediksi. Iya betul sih. Ya gitu, Mbak, mangane. Enak to ngomong karo aku. Iki lak sida aku anak koncoku sitok nang masih anak Singapura deh. Iya, tapi kongkon ndelok konten sosial mediaku dhisik ben ngerti, ben penak jelasno ning ngono lho, Mbak. Nek wong gak ngerti kan nang kolen perkenalkan nama saya Sandro bla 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 bla. Walah wis aku dikongkon ngomong gak pinter aku nek ngomong. Aku wonge dasdes. Iya. Ngono, Mbak. Oke, Mbak. Siap? Siap. Oke, terima kasih. Yuk, bye-bye. Sunya, Mas. Ye. Yuk.